panase kok koyo ngene rek. Wis jenenge urip disyukuri ae. Walah kate si tak operasine ae rek. Eman. Ndang mateng ta sesuk ndang tak unduh. Wis ndang muga-muga ndang mateng. Okay. Wis timbang gak lapo-lapo tak ngopi wae. Kopi pahit, rokokan, dan urip penak tenan. Okay. Muga-muga ketiban rezeki cah. Okay. Wah enek musike enak. Asal oleh. Loh, nanti kabeh ki mau. Kok mlayu kabeh ta? Ngopi lu enak sih ane mau. Oke. Ngante enak iku. Tapi yo kerjanya angin, wis gawe nyantai ae. Yo, bang, tak bayar kabeh emang gak apa-apa wis. Mrene balik yo wis. Nanti mau. Aduh. Ngopi lu enak nyantai ono angin cilik-cilik. Nyampo iku cak telo iku urip kok susah men. Okay. Lho lapo nak kene ijen? Golek arek-arek ini. Sampe kabeh. Piye to? Pesen kadung, pesen kopi. Aduh, wis. Katanya njlung ngopi mau. Wis opo. Ngombe enak ya. Tak pesen kopi sik. Peseno. Pahit. Mak, kopi setunggal. Ayo apa lagi kopine? Bang, Ya wis pahit ae. Sore pahit, wis pahit ae. Wis sempuai itu tak gula. Pesene ndi kuwi? Ya wis ngene iki. Dongkrang-dongkrang kena penggawean. Sing golek sing muter-muter ning ndi kuwi lho. Kabeh to. Ya takon-takon ngopi ngobrol seri. Ono kerjaan ah. Ngono lah enak ono kuli-kuli penak to. Barang 200, 100.000, 150 penak to. Ayo. Lho ayo yo golek kono lho, budal kono kuwi. Wis enak jaman kae sekolah disangoni saiki padha oleh MBG. Ya sekolah kono, wis sekolah kan delok umur. Yo tuwek enom. Ya iku padha golek ilmune to. Wis sekolah nu mlayu rono. Ngalih. Ngalih. Iya ta cah iki. Masuk kate diputer waktu. Yo kamu iso diputer to. Padha-padha ngelok ilmune ya, guys, kan delok tuwek enome to. Ngalih. Aja gembel aku ngalih. Ngalih. Iya cah. Ngalih. Yo ngalih wis ngadoh. Iya cah iki. Oh, tak sawat sandal lho. Ayo Dewi. Pahit apa lagi? ayo apa lagi? Mana nyantai-nyantai lu. Tuh.